apa tuh jenenge gede-gede. Alasane iki lho. Alasane. Cah cilik rasane ngomongke gede-gede. Alah. Wong yo weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung gedok kuping ki rasane omong. Eh? Bangane aku kudu milih ndi? Pilih sing kuwi. Lambi merah kuning hijau itu sama aja, yang penting sopan. Nah, ora bolong-bolong. Nek ngono. Tenek ora bolong ya rasa dingin. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah iya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Pancing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Lah ya aku ora main gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok unekke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung donong-donong. Ayo dasare mesummu. Do semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok.
Ngedram semangat nduk. Oh iya. Oh, bot-bote ditunggoki karo Siwa Yanti. Wah. Semangat. Pindah haluan iki dumeh. RT. Dumeh lek Alpan ora melu njur kuwi sing ngene. Iya. Ora ngelingi nek ditunggoni sing wedok. Ya ora apa-apa. Bebas wong bebas. Eh bebas. Iya. Sapa sing kon nyalirani? Iki ana anu kedua, sesi kedua. Iya. Sapa sing kon anu? Ya sik piro suarane? Ya. Ana saka Pak Pardi tekan Pak Parjo iki kabeh men anu entuk sak pupuh. Oh iya. Ya Pak Pardi. Wes bejane
oper. Ya. Men kabeh ku manen kaya nduk. Ya, men kabeh iso ngedep mic. Oh ya. Dadi ora mung ibu-ibu tok sing ngedep mic, tiyang-tiyang kakung ku ya ngedep mic. Ayo. Ayo Pak Jadi. Ojo gawe wiran. Suara nenek sing ora uman siji men kowe arep tak kon bawa. Oh iya. Mboten mengko nek gara-gara diserahke. Men bawa sak gara-gara men dibawani kono kabeh. Oh iya iya. Ini men aku kuwi jahat kok. Men marem. Iya. Pun kula kok ora masalah. Ya nduk. Apa mak? Iki bengi iki awake dhewe menjalankan kewajiban ya. Mengiki ditimbali ana ngersane daleme bapak sajimen dalasan keluarga ya ana ing alamate ya kuwi Seropan 3 RT 7 Muntuk Ndlingo Bantul ngono dengan adicara dalam rangka nggih menika tasakuran pernikahan utawi sepasar pernikahan. Oh ya sepasaran ngono leme ngunduh mantu ora ngono nduk ya panjenenganipun inggih menika temanten kakung dalipun Mas Anton Sungkowo sarjana ekonomi ya putra saking Bapak Sajimin dalasan Ibu Semyati almarhumah ya saking Seropan 3 RT 7 Muntuk Ndlingo Bantul ya kalian Mbak Nita Noviana putri saking Bapak Dalhari dalasan Ibu Purwanti Tanjung RT 1 Temuah Ndlingo Bantul. Oh, jebule cerak. Ya isih sak kapane won, isih sak kecamatan ya ngono. Heeh. Isih sak kabupaten ya. Motivasiku nggo kanca-kanca iki nek iso sok golek sing ngono wae. Cerak-cerak kuwi wae. Nek cara aku kok men sing adoh-adoh wae ora. Ya wong iki penemune dhewe-dhewe ya. Nek sing adoh karepe nek iring-iring kuwi karo piknik karo healing ya ngono. Dasare iso pirang-pirang dina biasane ngono kuwi, ora ngono. Ya ingkang sampun kelampanan gini pun daup akad nikah wonten ing dinten Sabtu. Dinten apa? Dinten Sabtu ya karang sasar susur lambene. Tanggal 5 bulan 11 2022 pukul 9 WIB wonten ing Tanjung RT 1 Temuh Ndlingo Bantul. Wah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih, nderek mangayu bagya awet sampun daup janipun Mas Anton Sungkowo kalian Mbak Nita Noviana. Nderek memuji ndedonga mugi-mugi temanten kakung kalian putri. Ya, anggenipun sampun mangun bale wisma daup palakrama mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya nduk amin lan ora ana ganggu gawe apa-apa sing disuwun ngono ya sentosa ya amin sehat bagas waras ya sak lawase ya tekan puputing yuswa
rukun yo dadi siji manunggal yo yo. Heeh. Aja mung tekan kaken-kaken inen-inen tok yo. Ning tekan puputing Joshua besok tekan ning pati tresno ora bakal ilang nek ngono kuwi carane. Oh yo ngono. Heeh, ora ayak-ayak pul. Ngandani kok dirungokke kowe kuwi nane ora. Ana wong gambleh ning ngarep kuwi dirungokke ora kok ayak-ayak ayak-ayak. Iya, sak gelemé dhewe, sak gelemé dhewe kan kowe. Iya, ning yo arep wong ngene iki, kene iki yo grunggu gugusekan, Nduk. Yo. Ora ana keseriusan nek kaya aku ngece Mas Kimpul ngono kuwi tak paidu ngono kuwi yo ora masalah. Yo gur nek nang panggung, mengko medun-medun yo. Ihsan saya ece-ecenan. Ora yo biasa ngono lho. Yo, ning dasare nek Mas Kimpul kuwi karo pakne mara tuwa kuwi ora rukun. Sopo? Ayo harus ngendang kuwi ra ora. Oh. Wis ece-ecenan terus. Dumeh ndhe bakalan gayor mau niwe le ngece entek-entek. Monggo sejan-jane Mas Kimpul kuwi ora kok ngece. Sik ngendang kuwi ora. Lah ngece. Ngece sing ngenehi kayu. Sing ndhe kayu maune sapa? Ngono. Sing diece iki sing menehi kayu kuwi ora kok. Sing ndhe bakalan gayor kuwi ora. Wong ngono. Ora ngono yo. Sopo sing di kayu Pak Jati kuwi sing maringi bakalan maone ra Pak Jati. Muti nampa dening Pak Sulis, ayo diece karo Kimpul, ayo wis. Adine ra trima dikirimi jangkrik wetenge dileboni radio. Setelke wayang. Adine sapa ya kuwi? Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Awet sedaya menika sampun kelampahan. Ya, matur sembah nuwun ugi sedaya rawuhipun sesepuh-sesepuh apa sesepuh apa bapak lurah rawuh ya bapak kapolsek rawuh wis pokoke sedaya kemawon mboten saged kula biji setunggal setunggal matur sembah nuwun pargian wonten ing dalu punika luar biasa waya rame nduk ya rame apa nih sing anyar oh ya katone anyar ya jati asli jati asli arang apa kowe? Iya. Jadi. Jati. Iya. Heeh, ana bintang tamune, Nduk, ora usah suwe-suwe. Ora nepangke sinden. Oh iya, wis suwe. Awake dhewe iki ra ngenalke para sinden, para waranggana. Oh iya ngono. Heeh, iki sinden iki unik-unik. Unik kuwi sebabe. Ya wis ngono kae. Delok dhewe. Heeh. Saking sisih wetan nek mboten karo. Kiwa kono kae nek marpe rono. Ya, wonten menika wonten Bu Liliawati saking Ngelebak. Katongan tangga kula. Oh ya, ingkang bidalem wonten ing Prambanan. Wong ngono. Heeh. Tengenipun wonten Bu Sutarni ugi saking Ngelebak. Oh, heeh. Tangga dhewe. Oh ya, sak kelurahan. Oh ya, beda pedukuan. Ya tur beda omah. Ya nek sak omah ra ya ora. Aja ngasih, aja ngasih ngono kuwi. Wis aku ngono kuwi rasa. Men sing wis-wis wae ya. Aja. Heeh. Ajeng tengenipun wonten Ibu Tia saking Ngawen Randusari Watu Sigar. Oh, garwanipun ingkang ngasta drum menika kula. Bojone drummer ya mulai ya. Ora Pak Wariso iki ya dalang ya Ki Wariso gleng gleng Ki Wariso gleng ya Ki Wariso Hadi Sukoco kok Ki Wariso gleng sak geleme dhewe nggih tengenipun Bu Tia menika wonten Mbak Saraswati wo iki wis warga kene wis ora asing ya tangga dhewe ngaten menika ya kilen menika dalemipun ora ya menika garwanipun ingkang senes aja garwane sing ngomong sing gender kuwi garwanipun ingkang dalu menika mancai kula Mas Nanang menika ugi dalang lajeng wonten Mbak Niken Sia saking Semin ya menika garwanipun bojone oh iya lajeng wonten tengenipun Mbak Niken menika wonten Mbak
Marwiyanti saking Panggang. Wow. Menika garwanipun boten mangkat dalu menika. Ora mangkat kok sebutke. Ayo men. Mbok menawa ya mirsani streaming. Ya. Terus ana Mbak Anggi menika garwanipun ingkang gender. Ya. Terus ana Dewi Mega Prastiwi menika garwanipun sapa teban dhewe. Aja. Eh ora sasuwe-suwe. Selak duting seruwet ora karo-karuan. Ya. Iki ana bintang tamune sapa? Kabare Mbah Waluyo ning aku mau neng transit ke Petro Mbah Waluyo karo Mbok Suhin Mbok Menawa ya kuwi. Oh iya. Dene ana kancane meneh ya ya. Iya. Disepoti serepeke mawon Mas, bengi iki klasikan ora serampat-serampat ndak. Oh kedusur Mbah Waluyo mesake wong tuwa. Aja ngono. Weh, aku ki memaklumi nul kuwi tegese iki. Ya, engko Mas. Tutuk. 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 Sidoyo ketemu meneh. Sopo? Kuwi sing nglambene kaya gedhang kuwi. Ora ngono gitu ya. Eh ya malah seneng aku nek amben mayang kepethuk ya amben bengi kepethuk. Iya. Dukung dalu Mbah. Nggih, dukung dalu Mbah Cange. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng. Nggih. Aku wilujeng nek kula nek niki sugeng nggih. Sik endi sik sugeng sik endi? Nek Kyai Kakung iki wilujeng, nek Kyai Putri sugeng Mbak Yu. Heeh. Kenapa sugeng, Pak? Wilujeng, nggih, wilujeng. Sik sugeng iki Pak iki. Loro-lorone sugeng. Sing kae sing. Apa? Sugeng. Lah artine iki padha lho. Heeh. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng ini. Lah ya melane aku nek gedang rasa omongan meneng wae. Lah ning ra sampean sugeng ta wong iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok kan muni sugeng rawuhipun ora meng sugeng tok. Sugeng rawuhipun gak nanti. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk anggere nganggo sugeng kuwi. Nganggo pipa ledeng. Woi. Eh. Woi. Kowe tembung sugeng diajarteke liya. Sugeng ki slamet. Lah iya no lho. Boleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku lan. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Ora salah persepsi kaya. Ya ora. Sopo sing salah skripsi? Salah crispy. Nggih. Matur nuwun iki kalih anak kula angkat yen iki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono iki? Nah iki yo. Tegese anak angkat iki padha karo anak pungut padu, Pak ne. Anak. Ya anak pupon, pupon iki dipupu. Nggih. Anak-anak pupon nganggo hadiah. Nek kupon aku aja. Nek kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon iki le ngepek. Ayo anak pupon ngerti barwi kok anak pupu iki maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Katono mosok ya pupu tok. Eh kuwi ana dhuwit tiba mbok dipupu iki dijupuk. Oh, dadi iki piye ya mong nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane ning wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak pep karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya nek ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrehmu apa? Ya sing mijiran wisan kok le mu anak. Ojo sing ngono iki. Karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah ya aku ya jengkel tau masa usah muda nak kur indak-indik terus lawangnya Tatin ki ngopo gue naik ke mulai ngelengkap masuk angin elah orak ngelengkap apa ngelengkap lawang ngongkon aku weh iso kok malah indak-indik anggerane gluduk melayu neng kamar lah ya terus aku dua terus jurit aku terus anu sih bubuk tak plek-plek nus rapopo aku apa nih Tatin apa nih? Hah? Apa nih di plek-plek? Ya bokong mongso ndas.
adem no. Oh pak, lek kepi apa di kemuli aku yang ngono. Karmu jalo tiga pak ke? Aku yo mau nek digekep bapak no. Ora karmu ngisore. Ngisore tak enak nyanglung no kene iki. Padake sape. Antah gundul. Suatu semono lemangan yo ngerkoso. Nggih. Gandeng kali anak kula kali bojo kula. Nggih. Sowan pawe ngestoke dawuh panjenengane Pak. Sajime. Wah. Juragan mebel omah apik tenan. Wis kaya ngono, Mbah. Mbah. Kursi mebel senten wetan nika lho. Nggih. Mau iku manggi kula, Mas. Niki mengke nek bibar wayangan niki kula aturi beto sedaya. Kalau pengen kabeh. Sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajime niki pilih kasih. Lha kok pilih kasih, Beh? Lah mau ngundang aku iki, dhewe Pak Dik. Iki engko gawenan dinglek cilik ya lho iki. Ora. Omah ya ngendika. Entuk kok gawane ya anggere kok sunggih antaran saka kene tekan playen gelem po. Lha kuwi cekak ose meng arep bunuh wong nek ngono. Ya iso le nyunggih saka kene ning le nyunggih karo Pak Kol tumake. Ha iya, pinter yo yenan. Nek yo tetep cengeng nyunggih Pak Kol. Ya cangkala diselehke. Masa numpak kol kok ngene kok nunggu sedipan ya aneh kok. Kok dalane angel. Injih, nderek mangayu bagyo makne. Dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Anggenipun sampun keparang dawuhaken putranipun. Injih. Iki ana ulem. Rikala tanggal gangsal kepengker. Nggih, tanggal gangsal kepengker. Malah nggo tepat-tepat. Iki kan maca malah dinggo kipasan. Lah kowe ngerti to anakku ki biyen ming diajari nulis ora diajari maca, nya ta? Wong dikon maca iki ki. Apa iki ngunduh mantu? Iya. Oh, tak kira ngunduh susuh manuk. Eh, ha ya kuwi sak ya sak kene. Lah ya ngunduh susuh manuk iki yo. Iki do bahas apa to kok aku radong to? Dadak takon sampean. Aku radong e. Oh, yen cerdas sithik kok. Langsung suwe. Lah wis ngono kok ya. Ngunduh mantu Mas Anton lan Mbak Nita. Sampun napa Bu jenenge? Daud. Rikala tanggal Kangsa. Ngawur. Sing maca wong loro nang sing ngerti guru siji jane. Lah aku ora kacamata pancen ra tekan kok. Nggih. Ijabe iki apa tanggal 5 to, Nok? Tanggal 5. Ijin menika lho, Bu. Nggih, akad nikah Sabtu tanggal 5 bulan November 2022 pukul 9 nderek mangayu bagyo. Mugi-mugi putra ingkang dipun supetaken. Ya ora kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dan nek ndongake apik ra elok-elok lakone dhewe ora apik. Lah ngono kuwi ra sakinah ki rak mergo ya sampeyan to. Ah lah ya kowe kuwi sing ora tau sobo omah dadine ya repot. Ora sobo omah ki rak ya aku ki golek butuh. Aku ki le mopo anak iki mergo karo kowe iki ya ora anak-anak blas. Lah piye? Gabuk. Lah kepiye? Aku ki jaga malam. Heeh. Mulih jam 6 esuk. Aku bakul-bakul pitik, mangkat jam 4 esuk. Darak mung slirian terus ketemu dia anak. Lah niate ngrabeni aku ngopo? Kapan ketemune? Lah ya kapan ketemune? Mosok iso diremot ya ora iso. Mosok kalah karo pitik. Pitik wae metu saka petarangan langsung ketemu babon kok. Oh iya ya. Ane jenengan lah carane sampean kurang cara. Aku nek kelingi pitik ya pitik metu saka pranjon ki lanang wedok ya. Itu mung sing wedok dhisik sing lanang nguyok. Tuku. Peti kring ora ana apa-apa. Lah kok ora gelem nganggo cara kaya penjajal nek aku yo duwe pitik piye? Wah ning penak dadi sabun lah nek pitik iki dibelah lho. Mulai. Anek sabun. Nek sabun iki bayangno. Ngapa? Anek toko dituku wong ayu kae terus dikempit. Entul. Tekan omah, tekan kamar mandi diudani. Heeh. Aja diudani to. Diudani. Lah ya pedhoe diudani ngono diudani. Dibuka. Nah, terus deleke nggon wadah sabun pek terus sing wong ayu ku muncul klambi. Saru iki saru. Seneng no dan sabun. Seneng apa wong ming sabun ya meneng wae kok le maneh. Terus dicekel cek terus tiram bir terus nggo sabun kusuk. Ngerai. Aku ya ming meneng wae wong ming sabun to. Terus lah kok saya medun grenjel.
ngono ki aku yang ngimut cicil meneng wae aku. Piye, Pak? Kurang ajar iki saya medhun meneng usuk-usuk. Aku yang ngimut meneng wae bareng, saya kurang ajar sing ajus. Mburi usuk-usuk-usuk. Lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku yang mencarat cilaka meneh nyemplung kloset. Enak no, Pak? Enak apa? Ora enak wis pokoke. Nang kono yo meneng wae. Meneng wae lah wong sabun. Apa ngono iki ngono. Sabun. Ora penak dadi apa-apa utrane sing kepenak iki dadi apa juragan mebel. Heeh. Oh, lah iya. Kaya Pak Sajimin. Kaya Pak Sajimin. Pak Sajimin. Heeh. Wah, tenan arep perlu apa wae ono. Soko lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Kok gawe sogo untu lurah. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus to. Ale nyogo nganggo blender iso to, Mbak? Wah, lah ya modar lho mrene. Pokoke nek butuh kok. Iki tekan ngendi-endi lho mebel iki? Tekan ngendi? Tekan Jambi. Nggih. Wes pokoke Surabaya. Terus daerah Metan, pokoke sak Indonesia iki kejajah iki. Mebel kene iki iso mlaku dhewe. Asing pesen ya Pak, asing pesen iki lho. Pesen. Tekan Bali, tekan Bali. Ana lho sing ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho. Apa? Mosok sabunmu cucu-cucu. Eh, wis sabun. Wis. Ki pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo saran joget aku. Ya, kursi urung diwaca pamundutane kaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dah, wilujeng dalu. Nyuwun gendhing gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi. Sawer transfer 200.000. Men ora aku manan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten kalenganmu. Katur dumateng Mas Dah sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Laki di Pekanbaru nyuwun sesideman duet Mas Dah kalian Dega Boyo. Sawer 200 meneh transfer. Transfer mawon. Ayo rasah meri to sampean. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing ndo njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan kene ya latihan dadi pinter kabeh. latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Ya ra apa-apa. Ra apa-apa lah piye wis kebanyut. Kebacot. Iya. Kebanyut. Kurang cewek kok. Lah jaman saiki ra wis modern to, Mbah? Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. Ha iya. Ceklik ceklik ngono. Ha sampean ngendika wae nggih. Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih. Mung karek teknologi niku mawon, Mas. Ora. Nganggo diremo. Masa di WA wis dadi. Ngrabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine rak ya wis ora produktif. Arep kepiye nek wong lanang ki barate wineh ya. Mung kari lemahe. Oh, ngono ta. Arep ndak-ndak wong wedok nek ngono kuwi. Arep gabae apik ki nek kena nggon telatar ya gegareng. Lah. Sembrono. Nggon aku ki barate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. Iki ana pamundutan meleh. Kuwi ana pamundutan loh. Niki pamundutane dawa tenan iki. Oh, dawa. Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Wis sing kon ngado ka. Ayo Mbak Mega. Sepati lek. Sepati lek yo. Ala-ala. Nen nen nen. Kok saya hilang terke? Jenenge fit out. Iki gamelan disul tok saya aduh saya aduh saya aduh. Iki terke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang. Nek mupu anak iki padha sak mega niki ora ngerti. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone telung dina ora ketok kuru kok. Ayo nduk Cahyu. Nggih. Mitu waca layane. Sapa sik oh ya. Oh ya. Salam sik. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Mas Dah. Ngrung bali suarane. Eh wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya ya. Iki wong tuwa tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ya ora.
Nggih, minum sing dalu, Dik. Ga iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi aku sing maca ora apik. Ah, iki sing saka sing ombo iki sike. Niki kudu diwaca kabeh. Oh iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ora iso. Ora ana tulisane ya diwaca iki ya kurang ngopo. Wis apa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Lampung 1 November 2022. Undang-undang iki. Kosong sing ganggu. Mas Dayusuf Dalang Kondang di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal kula Ibu Suwarni dari Lampung, penggemar beradik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf, tidak bosan, malah selalu memulai lagi. Apalagi kalau lagi limbuan, terus yang jumeneng Dik Mega Prastiri. Seneng kowe ta. Tambah mantap dan regeng. Suara Dik Mega memang bagus. Nanti ini lebih serak. Lembut, adem di hati dan bisa. Kadang boten, kadang. Kadang boten. Mengikuti situasi, Dik Mega anak cantik, au. Lulus. Oh, nyatane ora meng aku sing ngalem wong liyane ya ngalem. Iya. Ngalem nih. Ayo terus ge. Ayo terus ge. Dik Mega anak cantik, luwes, cerdas dan pinter. Menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter napa? Tak kira pinter sekolah. Terus semoga kalian berdua langgeng sampai bubu. Ora apa-apa kuwi donga apik. Ora apa-apa. Di oh ya, semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Wah. Karena kalian memang sudah cocok serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Iya, Pak. Ayo nek cocok ya dituku. Iya, Pak. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki saja rada rekayasa ta, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa, rekayasa ya men pokoke usah ngono kuwi. Salah. Apa nek aku ya telaten rekayasa koyo ngene iki ya. Ndak malah dadi padu gak wis. Nambah nyor lagu Setia Tuhu kalian Pepeling yang jumeneng Nduk Mega cantik. Oh, waduh. Wah, salting iki. Nganggo kekok barang. Samere ana ora? Jika nanti Dik Yusuf tayang tanggal 4 saya tunggu sampai 100.000. Oh, tanggal 4. Wah, banget tulisane. Iya. Lan aku rasa maca lah ngobrol-ngobrol terus. Lan tulisan ya ngobrol-ngobrol. Ya iki ana pamundutan Setia Tuhu ta. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Ah, monggo. Awake dhewe. Aku lenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men sapaane wong nembak men pas kono iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku kene. Aku kene. Awas, kok nek nglingguhi panganan, Pak nih. Nek gur nglingguhi panganan ora apa-apa nek nglingguhi aku wah. Ngapa nek nglingguhi aku wah? Peletas. Nyos, nyos, nyos. Iya. Monggo Mbak Latin. Jumeneng. Kalian jenengan, Nduk, Ayu. Wah, aku gumun, Nduk. Ngapa? Wong semono kok le ngate griyeng. Griyeng iki piye? Hah? Ending. Bali kok arek griyeng. Omang samu aku ngangkat kowe kuat kok. Lah iya kuat-kuat, nek aku gumun le jenengan. Ngapa iki gedang goreng kon ngapa? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sopo sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune lawane-wane kok. Kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kae ora suwe kedaluwar apane expired. Lagi-lagi wae mentas kok wajan e padak iki. Ora. Cek panas mong. Mentas kok wajan ki ya iki. Ah nek iki gosong. Cilik gak bisa. Ayo cilik ki malah apa dayane ki ora terlalu. Ya wis karo Meg
gawe aku rasa. Ayo sampean iki kudu ngewangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa? Nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho. Iki gandeng sing ngersake iki, ngersake. Dadi ge kudu sampean ora. Kajangan ora. Yo. Pamintaku. Nyen njaluk apa tak suruti waton ora njaluk sandang pangan. Njaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Nanti kukur-kukur nih nyoteng judek sangka. Ayo Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lah. Oke. Okay. Rantat Rantat Tansa mirip toh suarane si Megali suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean ngapa? Ora ngapa-ngapa. Ya nek wong lagi sayang ya trek kucing sebagai coklat. Jangan. Rasa coklat ya. Ora. Heeh. Sisan wae lak blakane ngapa tutup-tutupi ra perlu tutup. Lemar-lemir. Urip ki sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gender karo. Ha wis. Yo. Ing sarene mbok dibawani dhewe wae. Agak ngene iki gur nontone kok. Nyontoni opo? Ya gur, ya mbange men ora kosong. Bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ayo kis ke kono ya. Wong salah kok dibenerin kok peru. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atuh cakete ati dalang. Wo lah dalang lu tetap pites tenan ya. Ya pitesnya. Nek ono jantungan piye nek ono kuwi? Ayo. Kene iki wis sing jantung. Nang jawab e sapa? Ayo wis dhewe-dhewe. Ora berpokal apa-apa kok. Kok rasa bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, sing caper sapa? Yen cedhak tansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito aseh. Mint
ngandoni mie lan mie goreng. Dang goreng, mie goreng apa nih ya? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya madiang. Sugeng goreng. Pindo mimi lan mintuno. Tanpa perahu. Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib segera sito dalang iki jane iki. Ha wis gak ora. Aku ngleje ya ngleje. No no. Aku Kang Satyo. Gili kita. Ditunggu isa men. Nanti arep pritil. Pelan saja. Pelan ya, tapi lincah. Pasti to, Pak. Lincah ki ngono kowe. Tangane lho nganti arep. Ayo sing lincah ki ngono kowe. Nek ngono ki lincah, bab liyane ya lincah. Yakin to, wis. Saya deh, lanjut Mbak Mega. Finger style. Lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin tangan kok potol. Yang penting pelan tapi terasa gitu lho. Ya nek ngono iki ya krasa ning ora wet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku? Kendangan iki lho. Kendangan iki lho nek arep suwek iki digrupake penak biye. Lho ngaten. Gas. Ayo mungyanto berkai trang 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 trang
kontok kontok. Yo. Sampun menika sampun. Nggih sampun. Nggih matur suwun. Nggih matur sembah nuwun menika. Kasih Mbak Gedang Goreng. Weh. Apik. Nurut karo aku saiki. Sesone aku gawon. Ora usah nesu cah cileke ora usah dilawan. Ya piye cah cilik kemethak. Aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi. Sing kira ya ngalah. Nek nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting clebung. Lah ya wis semen. Dok, bibir-bibir koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe ki rak ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. Onjale jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun pinanggani. Nggih. Stasiun Tugu. Engge bahkan sedaya mriku namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan kok? Hah? Wae urung. Kok jutan pamitan piye wong nyambut gawe. Kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketoke yo koyo biasane nek keri dhewe ki rak maca pat dandang gula. Ha iki kabehmu mung guyonan ora apa. Dumawe jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis. Derek mawon Mas. Aku mau dipesan karo Pak Sajimin. Nggih. Napa piye? Engko Mbah Royo karo Suhin iki ndagel sing lucu. Nggih. Kek sampean piye, Mas? Nah, lucu karo ora iki ndelok-ndelok anggarane, Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok. Lah aku ditambahi kursi iki, Mbah. Ning jare. Ya arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Hmm? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten. Enten WA. Napa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk Gending sesi deman kagem konco-konco RKSB rapi kapane wondringo dalam kurung bapak lagi min menika jogo dalan wontening ngajeng yo. Oh nggih sing prat-prit nika wau. Nggih niki wau ngenten pamundutan sesi deman. Okay. Hakim jalan namanya. Nggih. Nek bal-balang nggih hakim garis, nek iki hakim jalan. Nggih. Ana parep langsung dibilangane, Mbah? Nggih. Derek napa jenengan pikantuk titipan ngoten menika. Entuk ora kowe. Nggih niki mau wonten ingkang ngersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora rak ngono. Ini lagune piye ta makne? Roro Jonggrang kowe pancen asu. Ayo. Ayo lakon Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lah wis ngandane bocah-bocahke aja nyrempet-nyrempet ya ta. Lah kok sampean malah cetha. Nek wong Gunung Kidul iki muni bayem gasem. Terus bayung basung. Nek ayu cantik iya ora mau ora ngono kuwi kok ayo dipinangkani iya Mbak Mbak Tatin karo Mbah Waloyo apa Mbak Suhin no eh gedang goreng kok ora nembang terus akhirnya ngelenggono nek gedang goreng ngapa kok kok ngenai slebar niku ngapa punah engko dek gur patu wae jarene iya. Roro Jonggrang. Yuk Mas Kimbul. Iya. Sa
kok iso. Putra ratu kepengging Prabu Damaramaya. Lanjut ngapa? Aku duwe aji seki Pandhawa. Ora jaya kemanusa sono pun. Sing nanda kasembaran ampun sih awas pada pondok prajuritmu kabeh kalah perang ampun kacau pengantuk sen kowe wanita parah kowe ora ngerti yen adoh iki lanang sing jajan opo ora aku duwe aji saki pandhawa aman dosa sono juga aku duwe bebana apa akan bisa sil sawiku tadi ya jonggra apa ora tak turuti ngapa? Ngapa? Ah Bandung ngapusi. Ngapa? Wong jarene candi sewu nyatane candine ora cukup sewu, ora ana sewu ngono. Ya coba diitung. Ayo diitung. Iya. Hae. Sisa setan kae ning pira? Candi mebel. Jiro. Eneng 450. Hae, kae candi Wiyaga. Kae 350. Candi Penonton. Kae lagi swidak limo. Golemu jumlah luwes swidak sewu kok mana? Ora tetep kurang siji dong. Isik kurang siji. Uh-huh. Ah iya maklum lah mung kurang siji. Ora aku tetep mau dadi bojomu. Ah lah mbok aja ngono, Gran. Ora dong. Tak jumlahane kan. Aku mau dadi bojomu. Kurang siji ora gelem. Moh kudu genep sewu. Iya. Nek ngono genepe sing siji. Kowe, Gran.
Waduh. Dadi reci. Reco. Reco iki nek lanang nek wedok reci. Oh. Waduh. Iki atas kabeh sak ndandase iki. Aja mek-mekan kowe, Nduk. Sing jeneng reco iki meneng mbok dikapak-kapake meneng wae. Wis dadi reco mantep to kowe ora apa-apa. Iki sak mudhun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa gak kasus. Tengah wae iki. Jonggrang-jonggrang, kowe tegel tenan ninggal aku, Grang. Ayo Mbak Tati niki enten mamundutan lali janjine. Ya, lali janjine. Iki sak arep mbok pengreca ya, kowe arep reca kertas, Bu. Oke. Enten pamundutan. Apa? Ya. Enten WA, assalamualaikum, waalaikumsalam. Salam saking kula Sukoco, Ketua PBKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Yo. Salam kagem sedaya para kadang PBKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu Lali Janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan Indonesia. Yo. Enggang menangani Mbak Tatin, boyo. Heeh. Yo langsung jumeneng wae. Nanti transfernya neng rekening kuat so. Aja duweni. Pejane dhewe-dhewe. Lah iya enggak ya, iki anggere ketrima. Arep neng rekeningku wong ya ning rekening listrik jadi wes. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetep ditembangke. Tetep. Lem lebu nang onamu. Heeh. Terus aku entuk apa? Eh? Tok apa? Ya entuk hasilnya sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja, ana sing njaluk ya dinehi. Ya gitu lho. Ning gandeng mlebu ngonamu ya bangeten nek ra dikeke aku. Lah ya kepiye wong yaene apa ya ana ATM buka. Ya sesuk ya kena tak tagih. Oh ya ora apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wae nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh nggih. Ning mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese jen kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksudnya piye to? Tegese iki sing grantes wing sampean tok. Dadi kula grantes kok lemune kaya ngene. Ayo lemu kan lemu grantes kan oke. Sapa contone sing ngendang? Hmm? Nek ora grantes. Sing ngendang apa sing celentem? Kuwi sangka kesengkan kok nek. Orang grantes ning kesengkan. Ngagem bawa ngagem jih kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng ya ya wis gek meneng aku tak bawa ya cangkemku tak meneng cangkemku eh aku sarep nembang lho eh wis menga ya wis gek main muni dina minggu ki mau terang tak kira arep dirubung larone alhamdulillah ora. Dek wingi dilubung laron yo bubar gasik napa? Eh? Jenengan. Kae bubar gasike mboten mergo dirubung laron. Mergane? Ana keperluan. Triot. Sekolah. Iya. Engko bubare jam tengah 5. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Ayo kowe klebon laron sak panggung klebon apa ngaduki krutuk. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ya omongne? Ora aku mau ngomong ha iya krungu ngono kok. Galak timenah, duh nang sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Lawane Mas Tulus entek dengki. Oh iya. Do semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok. Ngaya. Sini. Iya, Bu. Dong
apa sih? Eh? Dong apa? Kane. Neng ati ki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora, ora nek aku ora. Ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa ki jenenge? Jine anane picerasa maya pinta kaya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gedhe alasane. Apa to jane gedhe-gedhe gedhe-gedhe? Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik rasane ngomongke gedhe-gedhe. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung ketok kuping ki rasane omong. Sesone cukup umurmu. Iya iya iya. Aku kan iki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 tahun gak men umure 18. Tunggu nepine Mas. Heeh. Ngendi ana umur kok ngejak koncone? Karo bungkanono. Iya ra ngono. Ke ora. Bis liwat. Weh. Awas lu Mas sikile. Kok nek do kepidak ban. Iki kan karang patuk kan buka tutup gek suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kono gek kowe melu bis wae kono. Sopo? Jenengane lho. Lah wegah. Bisku dhewe. Kono tekan Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak ra krungu kendangane. Kendangannya apa suarane? Saya ngendang, siapa lagi senengnya kimpul? Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Orak nek sepo. Apa sepo atau? Rasanya apa? Rata di sini. Aku wes ora merasa yo. Gedang gorengnya apa? Gedang goreng nih sisa nengah jago kuning bilang apa? Kenapa? Nggak gedang goreng mesok. Eh? Bangannya aku butuh milih di pilih sing kuih lambing merah kuning
kuning hijau itu sama aja, yang penting sopan. Ora bolong-bolong. Nek ngono. Ten nek ora bolong ya rasa dingin. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah iya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Asing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Lah ya aku ra mung gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesummu. Yo, jan-jan. Yo. Jaluk dipitesna nok iki. Yo. Petesen ra apa-apa engko tak cas. Yo. Jan-jan nek kowe ning. Yen tak. Joget. Eh? Apik iso apa gagange? Gagange iso. Cinten, Bapak Ibu, menjangan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya, ya nek gundulku atos, gundulku atos. Eh, ya gundul iki atos. Lah iya tak akoni. Nek gundul empuk iki gundule sapa? Kae. Ya ora ana gundul kok empuk. Gundul. Gedang kolo. Oh nek kono mesti empuk ya. Oh bajigur iki bangeten leng ecek. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing butone gedruk lho njuk kan. Hah? Butone nglethak kowe piye? Hah? Aku gelem dikelethak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Yeah. Enggak. Oh, dari tadi yo ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi yo. Oh, nek wis nang iki ki ora ngono kuwi.
jenenge kuwi iki owah gingsir. Ora kok owah gingsir iki ora. Lah ya kuwi mau. Owah gingsir opo kuwi? Ya jenenge menungso iki owah gingsir saiki iso seneng ro iki. Nek weruh kae kok wah ketok ayo ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso, ora iso. Jajali deloken sesuk. Beda. Oh pengalaman sing ngendang. Aku kae yo. Lah ya kowe gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nendi to? Lewe aki ngono kowe. Monggo guru nyetrika nang omah kidul jarene. Ra melu-melu aku. Lanjut nggih? Iya. Jan-jane kowe ning. Oh! Ya ngono kowe nek wis anek wis rampung rek ya gegur ngono kowe to. Ah ra penak. Penake kanggo sing rada piye ngono lho. Masuk ning anita liya, Dreng. Ha iki kanggo ya Dreng, ngono. Terus ora apa to ngopo? Jleng ngene terus gleng ngono wangun apik. Ya rak ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono iki ngono iki ngentekke turane iki. aku nanggon apa jenenge channelmu udah dibuli lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh, dasare dalang yang mencicil lho. Oh, ya men. Kalau komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf? Rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok. Sampeyan iki nyengitke ning nagi. Ora tegese le ngundang lho. Sik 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 sik. Piye kata-katamu balenono le? Nyengitke, manggelke ning nek dinggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Ngono kok ora gelem duneke wah gingsir. Tapi arep suara aja nduk aja nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Malik. Wis malik grebyang. Ora ngono lho. Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mbon iki tak teruske lakon sih. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Mbah Walu, lah wong mau ya wegenah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger angger enek. Arep turu apa iki mau? Angger enek dalang muni arep teruske lakon njur padi. Kok penak men delok aku joget. Aku ki ya akan men teruske lakon aku tak teruske lakonku yo nek. Ya ayo ngadeg wong telu ge pamitan. Oh iya. Angger ana wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh Mas Suryane. Nggih, men neruske lakon kula tak pamitan riyen. Penyambut gawe ge pamit. Lah iya. Boyok pegel ganti boyok. Nanti arep sawet. Arep boyo merat, boyo ingsun ingsun. Nggih, mboten ngajanipun Bapak Ibu, Bapak Ibu ninggang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun menggugati kali sing sambil kolo sihat mojo teman ten sarimit dados keluarga kita saya itu sakinah mawadah warahmah. Amin. Bekantur segi katrah melimpah sakit datang maka jelasan Medina. Okay. Alhamdulillah. Keparang yang sama ke kulo badi nyekar uro uro. Uro uro. Menawi lepat kulo nyuwun pangapura. Hei kerumun mojok. Namun kemauan monggo kula aturi lajeng. Nggih, matur nuwun Mbah Waluyo, matur nuwun Mbak Tatin sesuk. Ya, mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang kurang enak di hatimu. Semanten ugi. Mengke kula kek aneh bumbu men enak. Ayo wis, pis damai. Heeh, ngene. Ayo nduk budal. Yo, kae para sata Kurawa wis padha dampyak-dampyak. Yo. Kapiarsa swaranipun lera ombake. Ukara. Oh,
Angin iki di setugel-tugel ngene. Ning yo aja niki nganti geng. Liyane meneng gonge penting glur. Eh alhamdulillah. Bengi iki iso nancepke petruk meneh ana ing tlatah seropan delingo Bantul. Endi mau lemenge? Ora digondol kaki waloya ya dadi. Ora masalah. Untung ora go bali. Nggih, kula nuwun wonten ngarsanipun Bapa Sajimin. Dalasan keluarga wonten ing tlatah seropan 3 RT 7 Muntuk Ndlingo Bantul. Matur sembahan wonten ing adicara ngunduh mantu tawit tasyakuran pernikahan. Ha ngaten menika. Menawi ngunduh mantu menika paling sae, ya ora paling sae. Ya apik wayangan ki apik. Wong acara ngunduh mantu ki apik. Ngaten menika. Ha iki kula ya rada mikir kula ngeten. Iki arep akhir tahun bulan-bulan November ki usume rendeng. Ha iku akeh wong ewuh mergane ngopo? Rusum rendeng ku akeh wong meteng. Mula menika. Samuran gundulmu. Nggih mboten karena akhir tahun menika pancen sampun naluri sampun adat kawit rumiyin menika kathah ingkang sami ijab kabul. Nah menika. Nggih, matur sembahun derek mangayu bagya panjenenganipun temanten kaku nggih menika Mas Anton Sungkawa sarjana ekonomi. Dalam kalian daup kalian Mbak Nita Noviana ingkang sampun nglakoni tata cara upacara pernikahan wonten ing dinten Sabtu tanggal Minggu. Sabtu tanggal gangsal sasi 11 2022 eh ndek setu wingi jebule urung suwe. Nggih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Cinaketno ing apa jenenge? Karaharjan tinebihno saking rubeda. Dungane iki sing penting sehat, sing penting manunggal, sing penting rukun. Ha gunane apa? Arepa sugih diteokeh ning nek ora rukun. Ha menika. Menika sampun wonten contonipun penjai pong kula menika kula. Lha kok arta? Oke. Ning kerukunan nuwun sewu. Ah menika ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu ampun dipun anu, ampun dipun tulodo. Menika. Ngaten menika kados ingkang ngendang menika ugi sami. Tegesipun sami menika duit ya ana, rukun ya sip. Ah menika ingkang harmonis. Nuwun sewu Mas Kimpul ora kok aku banding-bandingke ning iki ya gur tak nggo kaca benggala mergane nek sing tak omongke mau harus sampean ora ana nyatane ya ra. Ah ngono lho iki gur tak nggo anu lho aku nyilih jenenge nyilih jenenge sik ya ya pancen ya oh iki ana Google Map e iki ana lokasine dadi iki saka oh iki saka anu kantor kapane Wandlingo iki saka etan iki etan terus oh pertigaan jembatan kali urang waduh men kene ning jembatan kali urang weh mbok menawa dhisik oke okay. Urange eh matur sembah nuwun nderek mayu bagya jaman wayangan jaman saiki iki nek ngene iki ora sah ngular-ulari temanten putri wis diular-ulari dening temanten kakung nggih nggih ngeten niku jan asli ngeten niku. Biasanipun menika ingkang wiwit menika nalikanipun gedalang wayang niku gedhe kotak. Menika temanten kakung putri sami mboten wonten area pementasan. Mumpung omahe sepi ya ta. Ah mengko gara-gara ngene iki wis nyusul biasane karo dahar. Mengko rikmane iki wis teles kae. Ah ngono kuwi. Ning sak gendakan iki mboten manten kakung kelan putri mboten kados adat saben ingkang sampun kelampahan. Awit sampun dipun lampahi duk nalika semanten kok nggih. Ha ya wis ora iso kapan wae kok ya.
Wis ora masalah. Wis mambengi ya. Ayo. Heeh. Wingi dolane endi, Bu? Iki ana pamundutan Gembira Loka. Aku njaluk sing nyauri sapa ya? Sing sepuh-sepuh wae. Gara-gara ki wektune sing sepuh-sepuh. Ya, aku pengen sing ibu-ibu aranggono sing sepuh. Ana Dik Mega. Besok iki ya sepuh ngerti ora? Ngono lho. Dicekel menrone. Nah, tak ngono. Wingi dolan endi, Bu? Nang endi ya, Rok? Nang endi ya, Rok? Ning Gembira Loka. Dino Minggu torne kacai ana ontane ana munyo-munyo apa-apa ana pengen praon ana nandulan ana ngejajan cekake nanggo cipo acan simen mutla mutli Kotin Prajitno semurine. Ora ngono kuwi ra. Kok nyamleng timen, Tru? Ha. Ki apa mau? Gembira Loka masa ora. Oh iya ya. Pingi dolan endi, Bu? Nang Gembira Loka dina Minggu torne. Gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana. Sasat keman, apa-apa ana, pengen prawan ana. Hus. Praon kok. Praon ora praon. Aku pengine praon. Lah iki sakmu kaya ngono. Praon sing pengen praon ana pantulane ana pengen jajan cekake ra ndek dhuwit. Jenenge aku Dio. Wis nyamleng tenan kene terus. Iya. Iki bengi iki adicarane ngunduh mantu rek. Ngunduh mantu panjenengane Mas Anton Sungkowo sarjana ekonomi. Weh. Daup kalian Mbak Neta Noviana. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula nderek mangayu bagya. Awit sampun kelampahan nggih menika panjenenganipun Mas Anton Suko. Dalasan Mbak Neta Noviana. Ingkang sampun kelampahan anggenipun. Mangun bali wis mau. Mugi-mugi pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sinaketna ing karaharjan. Dinebihna saking gangguan ya truk ya. Iya. Mergo jaman saiki nek ora ngati-ati, was teknologi iki akeh dampak negatife truk. Apa ya? Contohnya kaya sing viral saiki. Apa sing viral saiki? Ayo wis delokan dhewe. Wong kowe yo ndek paketan to. Iya. Anakmu yo ndek HP. Iya. Istirahat dhewe saiki sing viral iki oke. Kuwi hal negatif kuwi, Truk. Oh iya. Zaman saiki ku wes golek kanca, golek jodoh ki oke-oke zaman saiki mung seko media sosial. Ngono. Ngono to. Ngono rek. Heeh, oke-oke ora orek ora orek. Ora ki ya kowe kuwi. Oh iya iya oke kuwi. Wis ana contone loro. Ha iya. Kuwi oke contone. Ah iya to, saiki ana aplikasi Facebook. Ya, ana WA. Telegram ya ana. Instagram ya ana. Sing pokoke sing aplikasi-aplikasi media sosial, nggo jejaring sosial kuwi iki wis akeh banget pokoke. Iya. Nggon profile iki kayake wong wedok ayu banget ngono kae. Mbasan di chatting di haa cara carane di SMS
ya kenalan-kenalan toh, bareng ngono cerak. Bareng ngono dadi. Ya. Terus kenal suwe. Ya, terus cara carane PDKT. Apa ketok? Apa? Nek dokono do kene ka lho. Ladrang. LDR kok ladrang. Ayo LDR macane ladrang, Tru. Long distance relationship. Weh. Sarjana, sarjana apa durjana aku. Ya kuwi ladrang kuwi mau. Terus dirasa kangen ta, Tru? Ya. Gun gambare ayu mbasan ketemu. Ngono kae. Beda. Wes jaman saiki nek nganggo teknologi nek ora ngati-ati tenan wes kejlomprong, Tru. Ya kaya anakku kae. Ngopo? Anakku iki iseng-iseng. Iseng-iseng piye? Beradia. Anu ta, kan download sing aplikasi online shop kuwi. Ya. Anakku iki iseng-iseng delok-delok ngono, terus ana dolanan gambar helikopter. Ya. Kono kok ke aku. Pak, aku pengen iki, Pak. Iki kok sajake apik iki di remote. Oh, ya. Ngono ta, Tru? Ya. Dipilih karo bocahku kuwi, mongko ana fitur jaman saiki cot. Cot apa to? Ya kuwi wis macane cot. Kuwi intine sing mbayare nek wis barange teko. Ya. Barang-barangnya teko ki helikopter tenanan. Gusti Allah, le nek bocah iki kudu helikopter remote iki helikopteran ku kon balekke wah. Ayo anakmu ki aneh-aneh wae ki. Anakku sing siji yo ngono. Apa? Sing barep kae lho, Tru. Ya. Kae wis lulus kuliah. Ya. Kok lulus kuliah. Kae wis lulus SMA. Ya, terus arep nglanjutke kuliah ning universitas. Tak takoni kowe arep njupuk apa le mengko ning anu kampusmu. Ali sakanane Pak, malah saiki tekan Polres. Aku tekan Polres. Pinter timen anakmu, lulusane apa kowe? Ora anu njupuk komputer anakku ki. Aku nangan lah ya wis di keranji limang sasi itu ya wis akik le didikanmu ke kurang mendidik kali bojoku yang ngono ngapa saben sore gawe ane meng ngerasani wong wae nanti jelek aku nyawang gitu bila boro ki bojo mulai ki gak kewedang bojo mulai ku wis kono ku wis karo kancane kuwi wis do ning omah kae, Tru. Heeh. Mongko kancane ayu-ayu, mamah-mamah muda kae. Aku nek ora jagongi rak ya eman-eman ta. Kowe iki senengmu kaya ngono. Ora sing dirembuki mengeleke wong liya wae. Aku sih kae iki ngene-ngene antek kaya ora ngerti eleke dhewe wae bune antek aku judhek, Tru. Yo. Wis pokoke keluargaku iki unik-unik kabeh. Ayo ora apa-apa kok ning diterima-terima ke sing jenenge lakon. Ah saya bodhoku kae. Ngopo kowe teko-teko kok kowe adu nasib. Oh sik to kowe mau mending garang sing mending. Bojoku kae. Ngapa? Ana gurdulan telung dina wis suarane entek. Ayo sakele bengok-bengok kowe. Lah iya. Ngatane wingi wayahe mangkat tak penging akhire. Iya. Apa nge ngejo mangkat sih ndak engkau sih nganu ndak rano apa mergane serak ki ora prayoga ya iya sayang awara bosok itu padahal ke aja nge arep dapur gue yang ini penting wongki nyeni aja ngono aku anggar wis nyeni nyenuk aku wana ini aku neman sak gelemedi wera ayo leh tetembangan yo. Iki ana pamundutan akeh banget ya mau. Oh, urung dipinangkani. Iya. Langsung jumenggelung ya ana. Oh iya. Sapa sing arep nyalirani? Ya ana Butarni ana. Ya Bulia ana. Ya. Mbok Bedun ya ana. Mbok Bedun. Buti ya iki lho. Oh iya. Ya wis di anu wae sisan kabeh sisan men berbilang kok berbilang. Men muni. Ya. Oh kali men uman kompak niku seneng. Wis pecane. Arek ngerusak. Aku wis seneng aku ngerusak to. Ya. Mangga Bu Lia, Bu Tarni, Bu Bedun, anu Bu Butia. Menika wancinipun klasikan. Senes kerasian. Yo.
Ya, mangga. 1, 2, 3 pamundutan seko sedulur-sedulur itu wae ya. Ana neh pamundutan mau apa? Anu sesideman mau ana sing ngersake. Ya beberapa gitu. Oh ya. Iki gandeng suwe para penonton ki padha kangen. Ya suarane mega ya iki saiki mega ngadeg. Ya. Ya nyatane ya wis suwe banget ora melu kok. Petang bengi. Udah kawis ana rame lho. Seminggu wis ngono wae. Ha iya. Udah karo udah kawis. Udah bengok. Heeh. Ndelok ah, naren ndelok. Ndelok wae aja kepengin. Ora udah karo udah. Raja Allah ya Allah jenengane iki. Nggih, sowan malih, Mas. Mas apa? Semuanya. Heh? Mas semuanya. Oh. Ana sing putri kok. Ya Mas dan Mbak. Oh ya ngono. Ora mbagekke karo Mamas Kakang kowe. Bangeten nanti ra. Meneng wae. Mbagek ra kowe. Iki ana sing beda. Apa? Nganggo kalung ki saya le. Kak ya mat-mate ngene lho. Heh? Kak ya ayo mataku ku kan tumujune mesti rono kuwi lho. Ya ora wong mau dipesen lho. Eh? Sing besengut ki ya sapa wong teko-teko ya nyalami kok ya senengane kok. Ha iya. Jane iki apa sewe ora kepanggih ya keuangan tenan kan ansor laras. Oh, la iya. Heeh, bener ora masalah. Jan kanca-kancane do unik-unik. Iya. Ana sing siji ora mangkat, ana sing siji mangkat. Ngono kuwi lho. Ha iya to Le. Heeh, ki mau napa mundutan si Deman? Sing. Ndak ora prayoga, ndak ora dipinangkani. Saiki dibawani. Ya. Duit ta niki? Ya. Hah? Duit ta? Duit lan orane tergantung sawerane. Ning iki gandeng nyawer ya ora apa-apa, ora masalah. Iya. Ah, kali. Heeh. Banowati, weh. Ora di ora diwalarke ora diwalarke. Ayune kaluwe besok lamun Prabu Duryudana seda. Weh. Sonadang randane, ya Banowati apa gelem karo kowe arep padang randane. Ayo mbok menawa kok guran kok ya. Kalamun datan purun sun rewangi pati geni. Awong beda le. Bedane apa? Banowati neng swarga kowe neng neraka ya beda. Mbok menawa Banowati opek geni.
Banowati kok pek geni ayo ora Banowatine. Ah sapa? Bature. Bature sapa? Karome gawe ding ora masalah. Ah sitane senengane kok ya. Iya ya. Sitane. Jeneng-jeneng taloko kadilang. Kodok mau ditablek lendut. Gedene sepira? Ya. Apa nih sing gedhe iki? Kutrone iki lho. Suarane. Kalamun ututing. Semangate, Pak, sik gedhe. Heeh. Mergane. Yo. Mergane ketemu Pak Sulis. Ora nyambung banget jawabanmu iki. Ana takone ngene kok le nyauri aduh banget. Mengalihkan pertanyaan. Lah ra ngono. Kae wong pengalaman kae. Jos. Pengalaman gek parah. Gilo kaya ngene iki ora. Ngakui. Cocok. Bendera terus ka. Ora nang tisu to. Lendang kuning. Nggih, halo. Sapa? Abah Kirun. Slendang kuning. Duh, diweki tisu basah iki kon pawek apa piye? Ora, ora kuwi. Sorengane. Kene. Kang Mamat. Lah malah teng klepret. Kang Mamat ge. Ora masalah aku tahu nek nganggo sing teles ki malah ngono kuwi to. Malah blepotan ora karu-karuan. Apa nih sik blepotan? Aku mangan es krim to, ngono malah celene. Es krim. Kang sake. Oke. Amit. Suara kurang perman. Wis ngono. Eskimo. Ing wasesa. Umro. Dikai wisus barang. Nang menang. Angungrong marang bendoro sang diah ayu sang diah ayu napa diah Sulesta oh ya padha wae nggih Sulesta ki ya ayu neng kok beda karo Sules kuwi ya bele-bele kok nek sing kono kae ki pole lan niku melebihi ayu kok ning. Sang ayune malah dadi es iki. Ayu bingit. Heeh. Dasare feminim kok. Ya cantik apa ya? Heeh. Ya pijer. Ya Sulestyo pijer.
Bincang ake Alis terus tresno sesideman roji roji nemo ngopi pi mopi nem mopi pi mopi nem nem pi nem ma lu ma ro nem ro nem ro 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 ji nem ma ro keunggulannya lho. Keunggulannya apa? Ih, bocahku suara petok aku kok saya tambah. Tambah napa, Mas? Hah? Tambah napa? Tambah sehat. Iya, alhamdulillah. Dasar ya. Napa? Ora apa-apa. Aja ditugel-tugel ngono kuwi ta? Endi ta? Oh, isih utuh. Tambah gereng. Aku nugel iki gereng kowe. Nugelke apa? Yo. Sak langgaman we. Love you niku kaku ya, Mas. Heh? Kaku. Ayo, ayo dikapak kae ngono men lemes. Aku kok lah suwe kok. Disuntaki jarang. Oh ya dikomen kaya kerupuke lho nek dikomak lemes. Lak mlempem. Urip ana. Tuntang padhe tuntang. Oh yeah! Oh yeah!
10 wingi ana kejadian super lucu. Lah apa? Napa? Mas Oki rak mbonang. Terus? Ndelala sing nata ki ora dicek. Kecampuran panopine iki pi burang bener sa. Kluthuk kluthik. Pengini. Wirangan manut Pak Wardi niki pun bener dereng Pak Wardi pun nah, percaya wae dadi do klutik mula wong aja seneng percaya mengane wong liya weh nah mundha kewirangan dhewe to lho contone Mas Oki contone urip anakku nih ya. Kang Mas Kakang. Onje, oke. Apa yen jlu apike? Kakang Mas, Kakang pun kacang matur nuwun mergo si adi wis minangkani pamundutan piyantun-piyantun. Ya. Santai wae truk gara-gara tekan jam 3 kok. Oh iya. Heeh. Oh, sik. Wah, ora kok biasane Mbak Wedok nunggu iya. Iki ana warang gono siji meneh lho, Tru. Ngapa? Ning ora kumanan ning gon, dadine ning kiwa kotak. Sapa? Aku. Wah, kuwi sinden nampuh lho, Reng. Apa yo? Heeh, domonge. Yo pas, yo pas. Namasne dhewe. Gondas ndase atos. Anggone ngono wis kong kae. Ha iya. Gak apalane iki ana sinden iki sok nang ngebes iki sok suluk. Sinungwati. Ah mongko angkatan 1 aku diangkat 6. Aku wis dadi anu ta 9 to. Ha iya. Sinungwati jagat kinari. Amang. Nganggo kan nggawa botol lho gak di utuk-utuk-utuk ngira kae kaya kodhak. Ha iya. Jam setan datan purung ha kecampuran kidung barang. Ha wis ora. Ha iya ngono kuwi jenenge maneka warna. Ning jan iki banget. Jan iki apa jenenge sinden multi talenta. Ha. Ngopo kok aku iso anu kuwi? Iki entuk iki entuk Mbak Mimin ngene. Oh iya, bar diwenehi kaos. Kowe nek arep njajal kriptenku kae kadang remeh sok ngancing. Gak arep ngerti soke ngarep ki ngenangin. Aku nganggo dhewe ki nyemelangi. Lah iya mulo. Nek jungkel iku ora mergo soke ngene-ngene ning jan soke modar sek. Iya ta. Ha, nyetangi tangan siji, tanganku sing tengen nyetangi motor sing kiwa iki nggawa susu. Anu kok susu adem sari kae kalengan. Lah nggon sambungan dalan ki ana mak jeglik ngono ku ngono-ngono ki motorku. Jur ngam. Dlosor. Ngono ku nang dhuwur jembatan, Reng. Apa ya? Heeh. Wah, syukur binage 1000 alhamdulillah Gusti sing ngayomi aku. Untung ora tiba ning kali. Apa ora ya? Heeh. Bar kuwi sedan radiatore bosok. Ha iya. Mangkat latihan ki anu kae. Ngono kae. Ha iya. Kaya bojoku nek nguyuh anu. Ora sak gelem edok ora aku ya mung ngomongi ya mangkat latihan. Lah iki opane cah radiatore mulai aku ngangkut. Nah iya wis ora masalah sing jeneng lakon ki kudu diterima-terimake. Jan kudu ngono. Nek aku nggih santai wae. Iya. Aneng perkara apa wae. Hah, santai ae. Pancen iki garise ngene kok ya. Iya. Heeh.
luwe santai meneh saiki sesuk prei ya ta mongko saiki dinane setu ya sesuk minggu ya ke apa jenenge ora kok healing gara-garane jam 3 wae iya rampunge lho iya ngon teruske lakon ya 15 menit siap 15 menit ngono ki gak aku lakon aja dikethok iya iya ana pamundutan apa hes aku arep apa ya jenenge iki langgam kelebu langgam seneng aku ya ning ku sing kaporitku engko keri dewi wae ya ora lewang lewong to iki kono arep lembang lewong request-request danane mas ana mas infone mas sing dibutuhke iki lho ora butuh duit mas butuh iki es mas gunung kidul panas kentang-kentang iya kula kepengin anu apa yo manut kowe iki gandeng bengi sing gender semangat mongko apa jenenge bar kepayon bo sapi sak kandang payu kabeh alhamdulillah rencana ning aku wedhus sapi payu kok wonge urung ya ya makane iki di tunggoki dening Kang Ibu, Nyai. Kang Garwa to. Iya. Nyai Anggi Harmadi menika. Iya, ya Mbak Anggi jumeneng. Ana sinyal iki terus, Nyai. Iya, heeh. Ayo jumeneng. Mbak ono katresnanku sing ngripta ki Sri Susilo Tengkleng. Tindengane Mas. Minta dulu ya, Mas. Kenapa? Mbak ono katresnanku. Pakai bawa. Ini masih lama waktunya. Berawal dari temenan. Berawal dari nindring ki. Terus berlanjut sarungmu mas bocah iki jan sok embuh talu mbok ora ngono to mas mboten pareng sarung ya pangkur mawon mas pangkur wah pangkur pangkur. Mbok yo sing alus to yo wong sing wedowe wis aluse kaya ngono kurange kepiye? Ya mulane kuru ndak mergo disenggrang. Campur. Pangkur. Pangkur biasa. Pangkur biasa. Pangkur biasa. Heeh. Ya. Kangen ku tanpa mong sliramu kan dadi telenging gabung bobak bobok wong kok ngantukan ngarit terus nek awan ngantuk nek wong aku gelem makan aku nak pelak ngantuk sok wedi saya didol kabeh jare ben ngarit masuk ya
Waslawas anggonku nunggu. Apa nih? Dasare sing ngegong Mas Liwik. Klimin kon Liwik. Nyawur. Yo. Saben dina gunung senengane ngisruh kok aku apa sing ora tak kisruh monggo kang Iyo. Oke ya. Terang.
Iki ono hal unik, Angger kono nembang pas nggon tekan cakepan piye kan tresnanmu karo noleh ngono. Lah niku mboten gatekke malah. Iya, Mas. Jan. Apa? Mbok yo kepiye sayang mbok yo ngono lho. Ora romantis. Sing romantis menek ro wedhus. Ya ditembak. Mongko kang pola dengau deng dengkol sarana ran rantai sepur au pur purwo tadi au di dino minggu au gua duwe tau wes nemok wedang asem mau semar mendem mau iki tembang dolanan dhisik iki iya apa neh le kadung terus norong dionek ne woya sopo sing keparang anu Siwa Yanti iya hah siap tadi nanti biar enggak anu kabutan hah woya wong telu ya ke arah ya bertiga bar iki gek pelok gek bar kuwi pelok neh gek trio singa are dhewe le wong ya hah kadung tresna hah kadung apa nih sepate oh ya ya disepati iki sepat nggo wong telu dadekno siji ya ndi sing manuk dadali ndi sing kilo jangkrik jangkrike mbrodoli kuwi. Ayo, sepati so. Eh? Oh ya gelo ana pamundutan saka Pak. Sapa mau, Pak? Belas. Pak, Pak sapa mau? Pak Likur. Pak Likur. Sapa, Dik? Pak. Hah? Oh, saka Pak Yudi Widodo. Yo. Semeneng. Ya, ya, ya. Yo, sepati yo. Gundul-gundul pacul. Hai ya. Kok Pak Suris ki malah kaget ki lho. Ki mbah sapa? Kebrongot. Kebrongot iki. Nggih, pripun Mas Da? Gelo pamundutan gelo. Iya. Gelo-gelo. Ya, langsung aja ya. Hey.
terus terus tang tang Mas Nanang jol. Mas Kimpul. Jangan gitu ya. Jangan gitu ya. Jangan gitu ya. Jangan gitu ya. Mbak orang ngono to, Mas. Jangan gas. Yo. Mas Wiki dadi leader rene, Mas. Joget, Mas. Ayo, Mas. Ayo. Mas Wiki. Mas Wiki suruh leader. Monggo, Mas Wiki. Yo. Ayo to, Mas. Ayo. Ayo. Raden Arya Werkudara jumeneng saking Palenggan. Sek golek dalan, Mas. Kaya dene lindu gonse. Landriane. Spati. Sampah. Jadi leader pokoknya. Bawa mikra. Iyo. Bocah kok semene iki. Ora rupa. Coba Mas ning tengah kene, Mas. Ya kene tak piye. Bagi apa yang ngarep? Oh iya, ngarep. Iki oversize. Iki nek nang tengah dhewe kolu. Lah, semene iki ora ilang, ikan kunduran nang langsung ilang. Oi. Iya. Ayo ayo. Metal sik. Koyo ngene lala. Yeah.
kaya reggae aku. Ye ye. Ye ye. Oh ye. Oh ye. Yo ma. Sembur. Angkat kae Mas. Menarik. Sembur melanya. Ya. Ya terima kasih Mas Wiki. Terima kasih. Ayo diringi yo, diringi ne. Ayo diringi ne. Kiprah, kiprah. As. Hai. Oh iya. Hai. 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 Eh, werku dorong tangane ngene iki. Iya sak geleme dhewe lah. Iya. Ora usah kedowo-dowo, ndak ora prayoga, bojo. Lewunge ra sida le. Ya sida, Den. Wong iki isih setengah telu e. Iya, wis nyantai wae. Mayange nek dienggo nyantai, mesti rampunge suwe. Oh iya. Aja pokoknya nyantai wae to. Dadi aja mikir satu poin karo ngeling-eling utangan, Ren. Iya. Menawet. Oh iya ngono. Ya ngono kuwi. Iya. Lewong, heeh, sing linggo ngadeg meneh. Oh iya. Sedaya sinden. Ya, sedaya barang ngono. Mega, Mbak Anggi, Mbak apa Siwayanti. Mbak Neken, Mbak Sarah sih ngadeg kabeh. Meneh. Aja ndek kesel. Aja ndek kesel ning kudu tetep laren. Ora ya ngono. Heeh. Yo. Yo meneh. Ayo. Dadi wong kuwi nyantai wae. Ha iya. Ngajak meneh merku jarane. Lidere sapa iki? Lidere Mas Ketut. Ayo. Ayo dadi. Rasem bodo lho. Ganti Mas Ketut. Rasem bodo karo le saru. Ayo dadi nyedot. Paipung, paipung, ayo. Ayo Pak. Pak Ipong, dadak tak Pak Ipong sudah tidak punya variasi gerak. Monoton. Monoton. Juang, juang kan. Ah, okay. Juang, juang. Okay. Ayo. Apik elen joget apik kae. Ayo ora apa-apa. Terus. Heeh, terus menerus. Kakek Sugiono. Ki malah kaya dum-duman kupon. Rekae. Menep ya dikopyok meneh. Yo, lewong yo. Yo, Pak Nanang wae. Hah? Pak Nanang wae. Yo ora apa-apa. Ayo. Alah kudu diadre kok. Enak. Rider. Dadi rider. Yo. Rider kretek. Dadi Power Ranger. Iya, yo. Yo. Langka. Ah, eh.
orang kemulane. Ya. Yo Mas Klimen dadi leader. Yo leadernya hari ini. Lah iki apa nih Mas Pintu? Nah apa nih? Yo yo. Siap ya? Iya kakak. Kakinya agak dipenggangkan. Iya. Ini sudah benggang. Rentangan tangan. Luruskan, luruskan. Ya, sudah lurus. Disetel. Yo, angkat. Yo. Sabta Pandita. Pas. Tindak ke gak di selendro oke ya tuncong tratepek Oh
gelar pandan muncar di non berkekonang suram soro tetahan padang Bagong podo raharjo sak pratamu dole pamujini pun bopo Ismaya bapak kulo Semar Badraraya paduka miji dumateng pisanipun pun ingkang putra pun nolo gareng wilujeng bekti kulo kunjuk orama no malik atrake bekti lawan wong tuwa tak tampa pengestuku tambah nono nolo gareng nggih kulo pun digojimat Wetro padha slamet tekamu lho. Wilujeng, Pak. Bagong padha slamet tekamu. Wilujeng, Pak. Kena ngapa kok iki kok ora kaya adat saben. Iki wis wanci. Wancine wis arep padhang, ha kok kowe yahene agi arep marani aku pok jak goro-goro. Kok telat timen lho le. Ngapunten, Bapak. Estunipun kula mriku mboten nedya anganti kalian bapak supados gugujikan guru-guru teng alas ora rombo nanging kula nuwun sewu wiswanipun ingkang putra nala gareng kalian ingkang putra pun Petruk kanrong bolong adik kula menika saya pinamung nuruti dumateng penangisipun Atmaja Patuk ingkang ragil Bagong lha kepiye kok ngejak kowe ning kene kersanipun Bagong piyambak ingkang nyariosaken Bagong kowe kena ngapa tole maju mrene tak aturi kowe matur kalawan bapakmu ana dendeng saka sapreng apa rupane dandeng laring dandeng curiga miwah bedeng cucuk wesi pulau serani aja sira nyucuk Sri Sedono cucuan syarat samane wong Sukareto amung pamuji teguh rahayu yuwono kedah kados pundi lah ngopo kowe kok nangis-nangis teko mrene niki kapet kula tugel tenanane jebule ora bojo kula wau matur bojo ditugel-tugel bae tugel tenan asem kok wah kula kedah pripun kepiye ora sah tawang-tawang tangis kaya ngono kuwi wah kepareng matur kepiye aja aru nangis tegang dinten kapungkur kula menika nyumpena moko wancinipun wonten ing puspa tajem utawi kadara dasih wonten ing wanci adan subuh nalika kula gregah saking nendra isine nawala ngimpi kok isine nawala isine pangipen kula kula menika ngimpi nek omah kula digawe mongko ewoh mantu ewoh mantu enggak neng malah mau ngimpi niku lah sing dadi nganten sapa kula lah temanten putri dereng nganten makanan iki kula kan golekke wah senengamu kok kaya ngono ra
Kulare iki ngertos werdine ngendikane tiyang kathah. Wong iki dadi manten, manten iki bakal ora prayo kedadeane. Mila saking menika kula nyuwun pitulunge bapak kula kedah kados pundi, Pak? Mareka den payetna samureres heka pelik titiyoni kondoyoni trisunya purnama sesi gilar-gilar neng dengang latar meleng lintang bimo sakti lah kok dadi kowe ngimpi kowe ndek gawe mantu mongko temantene kowe. Ngomong kok temanten putrine ora ana. Iki ana perkara sing ora becik. Ana wong sing arep njongko patimu tole. Sumbar mawa lindu bumi gunjing kumaludo guntur gatut. Kula nuwun sewu kadoro tasih. Kula nembe madhek ati kula pratapan nampa ature Bagong. Lah kok niki boten kaya adat saben doro Janaka rawuh mriki kanthi pasemon ingkang kados mekaten. Den kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa Kakang Semar Badranaya. Kula uruhananira Kakang kahanan negara Amarta lagi ora apik. Boten sae kados pundi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi murca saka negara Amarta ilang wis ana telung candra iki Kakang. Mareka den prayetna semurires eka bali. Lateng pun didrunge Gusti Ayu Wara Drupadi. Wah, dipolitan. Nah, aku ngerti dunungi Drupadi Mbak Yuku aku ratakan gini. Lah pripun to Den? Uruhana niro Kakang Semar duk naliko semono Kakang Maswur udur wis ngerawake Brahmono sewu sugoto kinaryo ngupadi dunungi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi nanging ora ana uga siji wae sing bisa nemokake papan dunungi Mbak Ayu Wara Drupadi tumuli Kakang Mas Werkudara sowan marang ngersaning Bapa Durna supaya nampa utawa goleki dununge Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Lajeng kados pundi dumadakan Bapa Durna waloka panjenengane antuk sasmita yen to Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi isih sugeng nanging syarat-syaratane kudu supaya Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi bali menyang negara Amarta. Kakang aja kaget, aja kaget, kudu nganggo tumbal. Lah tumbale pripun? Sampeyan rawuh mriki mesti ajeng ngundang kula ken ngijabke ubo rampene to. Lah nggih ngaten to. Ingkang bahkan sedaya sampun komplit menika kula pun kantun jurung mamuji den kados adat saben ingkang sampun kelampah ten garing Amarta. Ora kok wujud sato kewan kang dadi tumbal Kakang nanging wujuding kawula cilik. Kawula cilik ya ora lon ya kejaba amung atmajamu ragil ya kuwi pono kawan Bagong Kakang. Iblis lanang.
dadi sampean ngendika kaya ngono. Niku jarene sinten? Iki ngendikaning Bapa Begawan Durna. Durna kok sampean percaya? Nuwun sewu. Durna niku sampun merambah makaping-kaping ajeng damel cintrakaning pepundhen-pepundhen Pandhawa. Durna niku pun merambah makaping-kaping ajeng damel sengsaranipun para Pandhawa. Lah kok sampean tesih percaya wae? Wah, Semar ora sak glembu dhewe. Durna kae bapakku sing kae sing menehi ilmu karo aku. Banyu suci Perwitasari kabeh saka Durna bapakku. Niku rak ming Durna sing dawuhi. Banyu suci Perwitasari niku sampean piyambak sing ngupadi. Mergo sampean diparingi kalih Sang Ruci Bathara niku le sampean budidaya dhewe, ora kok mergo Begawan Durna. Lah kok nek sakniki sampean percaya kalih Durna? Nuwun sewu Den, dipun gelar, dipun gulung. Ampun matur gebyah uyah nampa cerita. Durna niku mung tukang ngapusi, Durna niku cangkeme sok ndobos. Semar menika ora. Mboten. Wah, gladuk kowe nyanyamah asmane Durna bapakku. Lah kok dadi impen munu musika, kowe arep dadekke tumbal. Lah kok dadi impen munu musika. Ngapa ning apa? Aku ning arep dhewe malah ora krungu informasi. Kowe arep dienggo tumbal Ndara Werkudara supaya Gusti Ayiwara Drupadi bali menyang Negara Amarta. Eh, tak urus iki, Lek. Bremoro rek mangus wemyu ambrengeng. Kati karena nengke subur jerenggeng dumingan dendeng sanggu peci seliring malik enam apa ya jadi pripun Ndara Bagong Malang Kerik tanpa tata krama kula mireng nek kula ajeng dadak ketumbal nuwun sewu carane cacing kepidak penungsa ngrasake ora ngrasake lara ning butuh bales karo sing midah. Ana sampean mriki ajeng jagal kula ajeng mang dadake tumbal. Nuwun sewu napa ra nek wong liya to, Den? Kula niki pun kelara lara. Urip kula niki pun sarwa gratis. Anak bojo kula butuh mangan, mentina mencakake kula lan nek kula ninggal anak bojo kula sing ngopeni sinten manutuh luwe becik aku ngiklasake kowe ilang-ilangan ndok siji tinembang kakang Mbok Ayu Wara Drupadi ora bali menyang Negara Amarta gedene kok Prabu Puntadewa ora nganti setunggal warsa bakal tilar donya. Rasik aku mbok sampean iki mbok ya aja ngoten. Durna niku mboten sampang percaya. Durna niku mung tukang ngapusi, tukang icok-icok kok sampean kaya ngoten niku. Wah, Bagong ora manut ae ta. Mlayu to ya, mlayu. Mlayu to ya. Wah. Bagong kae mengkone kecanda. Wis. Ora usah grup ya karo to. Lho bapakmu wis santai kaya ngene. Mergo pancen lakon iki kudu dumadi karo Bagong. Bagong kudu nglakoni lakon iki. Ajur pripun wis dinteni wahyane wong saka ngono le.